Kalunge apike cah. Kalung iki Ya Allah moten matane tekan kene, Nduk. Aja entekno, ngengehi sithik. Bocah kok kaya semono gedene. Lah bocah dek semene iso gawe bocah. Pinter aku loro Lho. Tak sawang saka kadohan iku mung cilik lenjer kuning lho. Kowe iki mau. ya Allah anak-anak dipateni. Wes, sampean tinggal kena iki teh. Yo ning kene. Wes lilo apa ora? Naradika lan Pepradita. Sajane kok wis teko lawanan iki langsung Mergo apa? Sakwise sing kowe gojek kelawan biyombanmu tak sawang saka kadohan. Aku rumangsa kesengsem. Aku ora bisa selak sakjroning atiku. Aku ngepenginake cedhak lan cedhak pengen sesrawungan kowe. jane iki sampean sapa lho ya? Aku durung ngerti lan durung teko. Ya, nek umpamane kowe durung tepung, aku Pranayuda. Karepe Aku ngandhake sakwise kowe gojekan karo kanca-kancamu, aku rumangsa ngepenginake pengen ngerti sak jero-jerone atimu. Yo yen wis ngerti terus ngopo? Iya. Lho wis pantes. Lho nek umpamane aku wong lanang cedhak wong wadon, ora wis pas to. Aku pengen isen-isen ning atimu, jane nggonmu sabejagong karo kanca ruangmu. Kowe iki mono kok ora diterke bojomu, ora di. Lah, Kowe nek kurangan rene ora usah dadak mlebu omah. Aku pengen ngerti, lho kowe kok ora diterke kelawan bojomu. Mergo apa? Iki mono sak pinggire sendang lho. Lho nek ana apa-apane sing bebayane tumrap kawamu sakloron. Apa ya kowe ku sapa sing mau sampeyan? Pranayuda, sejatine kuwi aku durung duwe bojo. Aku isih legan. Nah, Iya, lho pomo aku ki ning sak pinggire sendang kene iki ya wis lumrahe. Saben dina aku ki ya umbah-umbah ana ning kene. Dadi aku ya wis rawet di meneh. ya iki lho. Senajan to kepiye wae, kowe tanggap ing sasmita. Senajan to sekecap tembungku nanging kowe kasunyatane Bloko Suta. Ya iki wong jujur aku yo ngene iki tak karepe. Aku seneng. Nek umpamane kowe jujur seneng isih prawan, dadi tak bacote nggonku sebat jantung kan awakmu sakloron. Sing tok karepe iki kepiye to coba? Aku ki ora ngerti lho. Sing cetok iki mau ya sampean kandha yen pengen sabet jagung kelawan aku lan sedulurku. Lah saiki wis ngerti sapa sejatine aku. Iya. Lah terus kepiye? Lah iki rek ning kowe iki mono prawan, dadi aku iki mono jaga. Terus Nak umpamane kowe durung duweni pacangan, apa sekirane ing mengkone kowe gelem tak cedhaki. Nak umpamane wis cedhak, kowe tak tembung. Nak umpamane wis tak tembung, apa kowe wis gelem dadi bojoku? iya. Lah wong sepisan wae lagi ketemu iki kok nembung tresno, kapor arep dipek bojo. Ya Ini lho. kok Senajan to aku kepethuk karo awakmu sepisan iki. Nanging aku ora bisa selak. Rasa batinku iki dedep-yur. Mesti aku nggandri kapitayan. Yen to kowe sakloron mono iki mono, mesti jodohmu. Ora kepenak to? kepenak manggone mangkene ndi coba. Kepenake ngene. Nek umpamane kowe iki mono wis seumuran semanten. Kowe umpamane ora dibengku salah sawijining priya, apa ora iman-iman wong tuamu? Gawe lho Pradita. Prawan-prawan wis temanten sakumuran nanging gene apa kok urung prayu. Gawe lho jenenge prawan-prawan kaset. Ora kok mesake karo wong tuamu. Ora to.
Pancen apa sing sampean kandhake kuwi bener. Yen to aku lan sedulurku ki wis pantes omah-omah, wis pas len yen duwe bojo. Nanging emane nganti wektu dina iki durung ana wong lanang sing tak tresnani. Pradita, lan kowe. Nah, Pradita. Nek umpamane kowe mung milang-miling mengko mudak kleru duwe. Dadi senajan to kepiye wae, yen to ana wong lanang karo kowe, wis monggo dinyanyokno. Ora gampang to. Lha kok nyanyo-nyanyo rumangsamu wong wedok apa? Ini iki lho, aku nenek wong iki rumangsa gegit-gegit aku. Kenapa? Mergo apa? Yen to kowe kelakon sakloron iki mulu dadi bojoku. Aku rumangsa marem. Mergo apa? Mangsa ki ana loro. Heeh, apa coba? Iki mono mangsa 3 karo mangsa rendeng. Mengko nak mangsa rendeng iki tak nggurno. Aku kelon karo kowe mergo rendeng. Yo mesti anete. Iki mangsa rendeng, ning nak mangsa 3 sing tak mergo sumuk aku aja sing gedhe karo sing cilik wae. Penak teman kowe entuk. Lah wong bojo loro re. Bojo loro iki yang gelem. Ya ta? Lah yen ora gelem terus arep ngeloni sapa? Bener kuwi Bayu. Ini lho Pradita. Kowe rasa dadak wasan semelang. Senajan to kepiye kowe rak bocah sakloron. Kowe rasa dadak madhep mangu-mangu. Senajan to aku kawijenan. Ing mengkone aku bakal ngayomi tanggung jawab sautuhe kanggo mulyake kowe sakloron. Nah, nanging piye aku ora iso nampa katresnane sampean? Apa ya kudu aku meksa marang batinku? Oh, kowe dadi meksa batinmu. Peh kowe ditandingi rupa karo adimu, tandingi rasa karo adimu. Mbak Yumu, ya ora apa-apa. Ngene-ngene. Kowe aja salah ing panompo. Ditandingi rupa, tandingi rasa. Nanging bisa menakno atimu. Mergo apa? Wong diwayuh are loro-loro 1000 loro bebasane. Wijane kleru. Lah kok kowe bisa kandha kleru? Mergo sepisan nak umpamane kowe sing masak, Mbak Yumu sing kelon karo aku. Nak umpamane sing kelon kowe karo aku, mengko Mbak Yumu kon umpama anggong gawe. Lah. Kok penak temen tembungmu. Yen kaya ngono ra swarga donya kanggo kowe. Mula rak mula sing digoleki ning jagat ki mung mulya lan mulya. Kamoga kamulyan ngono ki kudu bisa dijangka. Tanpa jinangka ora bakal kesempatan. Panjangkaku mung kowe sakloron. Dadi sing tak jaluk manoto gelemo kowe tak pek bojo. Aku gelem manut kelawan sampean. Yen aku kuwi tresna kelawan sampean, bola-bali ning ngarep aku wis kandha kelawan sampean, yen aku kuwi ora bisa nampa katresnanmu. Mula sepisan meneh sampean tak kandhani jagat iki digelar amba. Akeh wong wadon sing luwih ayu tinimbang aku lan sedulurku. Mula golek wong wadon liya wae ya. Pancataning tresna. Kowe ora bisa nresnani karo aku. Ya. Kowe ting tresna ki ajaran saka Klina to. Lah nek mamane kowe edak karo aku edak lan edak, aku dari kapitayan. Mengkone sak utuhe kowe bisa nresnani jiwa ragaku. Pindhane nresnani pribadi. Kuwi rak mung pawadanmu supaya aku bisa nampa kowe. Ning aku ora iso nampa. Wong kok ngene, nyolot suwe kok nyolot nganyel. Ya ben to, pancen tak iming-iming ben kudu nyerot. Yene cinondro luwe
Aja sebelumnya, orang aku di kawan siji apa kawan siji apa kawan? Masa segisan? Kawan siji apa? Aja ya, kayak titik dia susah. Aku koyo wedhus. Aku wedhus. Iya. Ora apa-apa nek sementing ora ana wedhus e wedok. Lah kowe kuwi ngono. Aku nak koyo ngene iki lek diketen ngene iki malah kowe njaluk ora rasane. Iya, njaluk. Radita, adimu ki tak rayu-rayu mo. Wis to, kowe karo aku ae ya. Aku karo mengkene. Kok mengkenek iki? Lho aku pak kepopo kok mengkenek iki? Lah piye? Lah yen lumrahe menungso ya to, dielingke tetep mendo. Lah sampean dielingke ora mendo malah saya dodro. Sampeyan iki juga gete aku. Halis nyonangga. Ini mau bisa kumeta sing katosan, lu mundur oleh ngati. Dari dia kok, kento pese waka, sing selagi waktu hidup kaya. Kumeta sing itu, kayu sing kayu kuasti, akan tekok. Nanti ngati itu, kini ngoko bapak bisa, ram saudara sekali kawan nanti. Aja samu tuan banyu pakai kawan aku langsung. Sing ora rezeki ora duit tapi sing ki yo kowe. Yo boy kono sebenarnya. Mesti kabeh kok sing gacor. Aku bakal kejalan dengan kawan aku langsung. Karena
Kok malah sampean antuk sisan. Lha iki opo? Nang tengah los biayaan. Oh yo, sampean kira ngerti apa piye? Nganti keringetku gemblablas kaya ngene, ambekanku yo wis ngos-ngosan kaya ngene. Mergo aku kuwi dioyak-oyak pawongan. Ora ngono. Apa? Kowe mulung ke omah yo karo Radita. Lho, iya rek. Barang ketemu aku kok dhewean. Sarjana. Waduh. Lah yo empuk Kang, aku dhewe yo ora ngerti. Iki mau ceritane rak ngene. Aku ki lagi wae umbah-umbah ana sak pinggire sendang. Karo kanca rowanku ya karo Mbak Yuna Radita. Lho, dumadaan ana pawongan kang aran Pranayuda. Karepe kuwi arep tresno kelawan aku lan Mbak Yuna Radita. Arep dipek bojo kan. Kowe gelem ora? Ya ngono. Wong aku ora seneng. Kowe ora dibojo kulo ya ora dibojo kok kok gini. Kuwi pancen bener ning kuwi lho Kang. Mau jeneng ora tresno kok dipaksa mengko bakal lara lho. Mburine. Apa? Arep lopo? Rawian tanganmu. Iki menungso apa kewan? Kok anggap kewan yo monggo. Kok anggap menungso yo ora apa-apa. Sing baku bocah wadon ulungno. Penak temen tembungmu. Kaweruhanmu yo. Radita kayak adikku. Adimu? Aduh, pepe calon ipe. Ora usah dadak ngono. Radita kae duwe wong tuwa. Umpama kowe wong lanang sing sejati kudu nembung lan wong tuane. Ora kaya kuwi cacakane. Kowe aja ngluputi karo aku. Pancen adakane yen to nembung tresno kelawan bocahe iki mono mlebu ning omahe karo wong tuwa. Iki nek jaman kuno. Ning beda nak saiki. Saiki mono nak roh bocah wadon iki ditembung sik ora gelem dirasakno sik. Sampe gedus. Ngono enak aku nembung pakane nak ora enak tak culke. Lho ora kepenak kok. Saiki cetok. Yen Radita ora gelem nampa katresnanmu. Oh, Yen kowe kepengin slamet uripmu, lu becik sumingkir saka lan aja gampang temen yen to kowe kon supaya mak aku mikir ana pengarepanmu. Nanging yen to aku durung bisa kelakon ngesep mat nikah tresnan nang Pradita. Tak endeke pati. Kena kowe duweni praktivitas utuh yen bisa ngalahke Narasoma. Tak jaluk saka tangan. Guys, guys. Iya kalah ya Kang. Tak kira sekti mahambul jebule ora ana apa-apa. Piye? Kang. Kamu Aku matur nuwun banget ya Kang. ngrasa dadak kowe matur nuwun. Lah iya no. Wis Upama kewajiban. iki aku ora ketemu kelawan sampean, wis to, aku ora bakal ajur mumur ketemu Wis kelawan kewajibanku ngayomi lan kowe. Ngono ya Kang. Ning jajane kowe apa ora duwe tanduk takon. Saben-saben ana wong lanang yen seneng lan kowe, aku ora trimo. Aku kepengin ngalahke wong lanang sing seneng lan kowe. Kok sampean bisa kandha kaya ngono to Kang? Bloko lan kowe. Nang aku seneng kelawan kowe. Kakang Laras. Yen to sampean kuwi seneng kelawan aku. Tegese tresno arep ngepet bojo aku. Kuwi ngono ya ora lumrah lho Kang. Aku kelawan sampean kuwi ra sedulur. Ngene. Jen aku ngerti. Sejatine uripku lan uripmu.
yen kowe cetha. Anake proporsi wasipat mak. Nek yen aku kudu apa-apane proporsi wasipat mak. Mula yen aku seneng lan kowe wis pas. Ning yen kowe nampa lan katresnanku, yen ora yo ora dadi apa? Dadi aku lan sampean kuwi dudu dulur ketok kulit ya Kang ya. Pisan dulur. Ini lho Kang, yen aku gelem kandha bloko kelawan sampean, jane ngono aku ki ya tresno kelawan sampean. Kowe tresno aku. Iya. Oh. Sik to. Ngono kaya terus nyerot lho ya. Mangsamu. Niki aku wedi lho Kang, mangko yen nganti bapak resi wasipat makuwi pirsa, apa sampean gelem tanggung jawab? Ora saudi, Nduk. Bapak Pancen ora kleru Narasoma. Iki anak nggonku nemu. Kowe anakku dhewe tegese wong Wirabaya. Kowe upama bebrayan karo Narasoma pas. Kowe seneng tenan anakku. Air batin. Nek aku dijaluk karo kowe. Sampeyan duwe gejel apa? Yen kowe bisa mateni Paduka Maharaja, esuk bengi tak dobake. Pajang kae Paduka Maharaja. Yen pancen jodohmu dhewe kas badan. balik Kang. Durung pamit karo Prabu. Pamit. Pamit sik ah. Kalau aku kurang ajar. Sing hati-hati ya Kang ya. Tak anteni sak baline sampean. Kandu kamu. Kaya Kok ngono. aku bisa mateni. Kowe loro. Wah, semana seluruh dagelan kowe. Ya wis Kang, hati-hati. ya, Paduka Kang. Maharaja tak patenane. Dadah. Dadah Kakak Narasoma. Muah, dadah. Sing hati-hati ya Kang ya. Dadah, dadah. Wong tresno kok. Tungko sapa Rino? Kaya Budal. Monggo, monggo.